Wis entuk akeh, Mas. Wis entuk akeh. Apa kuyene lah apa betutu? Sakmono ki cukup. Wis parek minggo. Uman kok ora? Kudune rada engko sore wong saate ben uman ngono. Tenan nih cah. Kau patang nyari tenan kayak utuh kayak. Wah, Pak Lek lho. Kuwi gak sak mono-mono lho. Rene mang mriki. Aja ning WKO terus iki akeh masane cengklik iki. Iwak gede-gede tenan lho. Tapi mbok siji tok ku mau ya Siji tok tenan. Sing nyobok wis ora memakai. Iki pertama aku teko kuwi kok pintu kidul ning sing kulon. Kidul kulon iki. Iku urung kulon banget. Isih sing tengah lah, intine ning tengah. Aku ora apal daerah kene bolong, masalah aku ning kene iki ya agek pertama iki dadi ora apal. Lah kuwi dolan wong mancing kuwi. Kuwi wis ora umum, kuwi nyobok kabeh kok kono kae. Nek masalah hasil aku ora ngerti, tapi sing jelas iki sing pindah ki mau rata-rata gabluk. Rata-rata gabluk. Urung ana sing hau baban blas nek kene iki. Tapi tetep ngetan, mengko tetep ngetan. Engko tak sepilke tuketan kono. Oke, bolo. Requestmu tetep tak lakoni ning waduk cengklik ngene iki, waduk cengklik. Aku tetep teko waduk cengklik, tapi ya waktune 3 dina ya 3 dina. Masalah selain WKO aku tetep tak lakoni tetemak gini bolo. Nek selain BKO aku ndak bisa langsung marani atau requestmu kuwi langsung tak parani ya. Masalah aku wong BKO, nek iki kan wilayah cengklik beda jalur. Iki ngidul bolong ngidul adoh. Lah nek masalah pemancing neng kene paling sadu, makanya iki aku agak teko lho pertama lho iki spot pertama lho iki, pertama teko. Iki sing mancing wis tarak-tarak iki delon iki. Oh. Sing nyobok wis ora memakai. Iki pertama aku teko kuwi kok pintu kidul ning sing kulon. Kidul kulon iki. Iku urung kulon banget. Isih sing tengah lah, intine ning tengah. Aku ora apal daerah kene bolong, masalah aku ning kene iki ya agek pertama iki dadi ora apal. Lah kuwi dolan wong mancing kuwi. Kuwi wis ora umum, kuwi nyobok kabeh kok kono kae. Nek masalah hasil aku ora ngerti, tapi sing jelas iki sing pindah ki mau rata-rata gabluk. Rata-rata gabluk. Urung ana sing hau babat blas ning kene iki. Tapi tetep ngetan, mengko tetep ngetan. Engko tak sepilke tuketan kono. Lho. Kan umum gua kayak gitu, ana sing jane ora patek adoh-adoh malah cedak-cedak kabeh, cedak-cedak karo daratan iki. Ora kaya ning WKO ya. Nek ndelok tampange memang ya iwak tok, masalahe nggon genjer
Kuwi genjer apa sing gondok ora ngerti aku ora mudeng. Nek sing gondok ketok iku kono. Tapi nek kuwi ngajak teko kono-kono kae. Tuh. Kae tapi sing ning rada pinggir akeh kae. Apa rono kewe? Rono ya mlaku ya. Mlaku kae rono kok ben ngerti. Oh iki sing iki cedak boleh iki. Iki rada cedak iki. Pripun, Pak? Madang mboten iki, Pak e? Angsal, Pak. Non? Mpun bubar. Berarti niki dereng mangan iki. Napa nembe ajeng nyoba? Non? Mpun kathah, mpun angsal kathah. Tenan pura kuwi. Kuwi sing ditimbang watune apa wae, Mas? Iki kok medeni mentek iki. Tenan pura ndi wae? Iki sekilo punjul ki lho. Napa nggih? Ya niku, nah niku. Ya Allah, iki tenan pura iki. Iki bobot sekilo punjul. Masa. Ya. Dari padha karo BKO cah. Iki lho, iki ya sak meneh iki padha wae. Padha wae WKO karo Ketro padha wae le iki mbadhe ya padha wae ngene iki wae. Ning nang kene iki jare nek nang kene iki jare bobote sekilo nek sakmene iki jare. Ya iya. Heeh. Iki padha cah iwake padha rata-rata 2 ri 3 ri ngono kuwi lho. Ning ketoke sahdu kene. Masalah iki nggon serompotan to enceng gondok terus kangkung. Nang kene. Nggone watok. Nek sampean janjine, Pak. Mas. Janjine mancing kene. Janjine mboten iki bar kono Giri, Pak. BGM. BKO. Ya sekali-kali ning BKO ngono. Mulur. Nggih. Sekali ning BKO ben rada ado. Orang. Hah? Waduk Kedung Ombo. Lah biane. Biane? Oh mboten ana kok. Nyedak malah. Lah ngendi to sampean? Long Watu gede berarti kidul BKO naik watu gede lorku, Mas. Lorku. kula mboten nate mriko malah. Ning sampean asline kacangan. Kok iso. Oh, mbok wedok. Asline belum asline, tapi masalah keneke aku ora ngerti. Belum ya. Loh. Ketekan ning ketoke yo sing mancing kene iki yo wilayah kene wae iki. Loh, apa itu babon tenan ora kae? Oh, tarakku nek itu babon apa piye ngono. Ning pinggiran kene iki ya penak juga. Tuh rasa dadak nyobok ning kono to ning kene iki ya penak. Iki rata-rata sing nang pinggiran kabeh iki. Pone tok, Mas. Dereng. Napa nembe? Nembe nyemplung. Yo, sepoke jus yang ngetan. Saiki mlaku ngetane ya. Iki semen nyedak ning ringin pulau iki. Tapi spotnya ya bener-bener bagus banget loh. Pemancing neng kene ternyata ewon lebih wakeh sekang BKO. Iki posisinya iki posisi kidul, ya toh. Posisi kidul. Neng tengah kono ke ya ketoke ya ora bakal lelep. Permasalahannya ya rata-rata nek pemancing kene iki do nganggo pelampung.
nek iso nang tengah kono kuwi ya jas kayak kaya pulo kae termasuk. Kuwi kene kulon wah akeh boloke akeh banget ewon sing jelas ki ewon kae lho. Kae sing mancing akeh banget kae malah ning tengah kae pating trungul kae. Permasalahan iki dina Minggu ya toh. Dina Minggu ning kene malah kene enek bayi-bayi do mancing lho. Bron, kuwi desa mancing pora kuwi. Iso mancing ora le? Etuk. Sing rang itu sapa yen ndi wakmu? Etuk tenan. Loh, ya itu ada plastik ra enak kuwi. Loh. Oke. Wadah ya to. Sampai bekuan. Iwae telun-telan. Jagatan pokoknya ning kene iki. Ning sing ngomong telon-telan ben nyegur. Iya to. Ora wani nyegur malah. Piye kuwi? Angin. Ndak masuk angin. Ndak masuk angin. Wis rasa nyegur. Rasanya opo? Ningkring wae kuwi ning pinggir kono. Ya ah. Ningkring itu ora. Sing ra entuk sapa? Lho. Akeh biang. Kene iki malah sing kono mancing tengah mancing. Lah kowe ra ngomong kok. Kowe WA ngono tak gawake sisan mau. Makane WA wae aja mung komen ning YouTube. Lah kon ya enek to. Enek nomor WA aku to. Aku nang kene ngono tak gawake salah. Oh, lalian banget tok. Aja kok